Bos Surya. Bukan Mas Ros. Mas Ros, aku belum. Ayo gantian Mbak. Udah? Udah? Ampun. Gerajakan Banyuwangi, Rarino wengi, sing tau sepi, lanang wadon handekani, ngilangake susah ngerti. Bosku, ditelaske bosku. Bos pentol. Nah, iya. Bos Heru. Bos Eko, bos Bundong. Gandeng tangan ning pinggiran, pinggir pesisir, gerak jangdutan, bisik-bisik semayangan, make janji urip bareng. Siran andi gandengan, duduk asih Sampun masih. Bos Sukro. Basukro. Bos Tri sampun. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya. Apa iki timbang MC-ne? MC-ne ketar-ketir. Soan menyang kutha gedhe. Iki Mas Bogil wae orang ini kira
ngene iki mau bawa salah kok. Iki elok ya, Mbak. Heeh. Bendoro terus kayung-yung Nyapa? MC ki ora oleh ngono kuwi. selendang kuning. Tengok kono meneh, tengok kono meneh. Ya aja mutungan iki kok Kang gantung iki. saking Mas Dalan. ukir Mas Dalan. Mik kula pundi nek swara kurang permono ning wasis ngungrum Apik kono ta? sambel cawet. Rumangsane kita. angungrum marang bendoro Tiah Sulistya pijer ngencangake alis terus tresno sesideman monggo Bu. Lajengaken kalih Ibu. MC-ne ngambek, Pak. MC-ne nesu. Lagu selanjutnya Niki dilajeng sesideman apa lungi teng asmara? Sesideman Oh ngono. lajeng ki mawon. Kuwi kelanganane Mas Wanto, apa dhek iso metune Sesideman ae. Ngeten. Mas Heri nggih. Sok-sok nene jagung aja nggo dalang. Wah, udah suaranya apa? Luwe becik patenono. Oh. Perpisahan. Yo. Rewangi samudana marang kulawarga karmolan praputra. Lewat kincang nyalisma kandhek Bos Herman, Bos Herman Darmi. Nggih Darmi. Mas Heri, Salaman urung mau. dereng salaman kula. Om Heri. Sugeng siang Mas Heri. Mas Heri, mau wis ngene-ngene lho ketok iki. Oh, Apa gatel Mas? terus aku deg-degan piye ngono lho. Urip ana kutha gedhe. Matur sembah. Luwe tak bukae. Pak Dalang monggo Pak Dalang. Senatian sesideman masih Monggo. Bosku. Weh, senyanyi aku. lagi. Parah. Dalang. Senyanyi aku. Oke. Orang bisa ya toh? Kapok. Oh, Apa iki lho MC-ne lho?
Mas Heri nyapa? Ki napa? Aku ngaturke matur nuwun ora dikai yo. Apa? Arep ngopo? Nah, jan aku ora dikai matur nuwun. Kancane lung 100 aku lho merongos dhewe. Lah kowe iki lanang kowe iku. Rokok ya tak aku lanang yo nyanyi lho. Apa lanang gak nyanyi apa bi aku? Oh, mergone ra bawani lho. Kok ya Pinter-pinter pripun aku ana blak-blak lho Mas. Roke kula to apa lho jane? Ora kudu dhuwit. Lah wong mau ki MC-ne ra iso bawa malah diwakilke ambek Pak Dalang kok. Suwe-suwe Salah MC-ne ya, Mbak. salah MC ganti MC napa pripun? wis. Eh, Urip ana kutha gedhe kuwi tak tukokne apa gawe nadyan sesideman masih kasembatan. Nah, kuwi. Mas Heri matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Ngene iki mertandake nek Mas Heri iki senengane karo wedok. Heeh. Normal. matur nuwun Mas, matur nuwun. Matur nuwun. Diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon cuwo wong yen pinuju telingsingan anane sajak mung sujono warna-warna pandhawane nadyan turung ketemu dhewe tuga-tuga tamu sing trimo urung semene wae bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan batine njur tambah tresnane Yo Cahyo Muda untuk Anda semuanya spesial buat keluarga besar saking Wonogiri sukses digoyang bersama dengan New Cahyo Muda. Diparani ngoyo-oyo jarene wong
kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinuju tring singkan anane sajak mung sujono warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung samene wae bareng sampun pepanggihan nyatane jur lulung batine nganti wekah perpisahan batine jur tambah tresnane matur sembah nuwun kadang-kadang Nyu Cahya Muda kepareng katur menggala lagon Tlingsingan. Sinarengan kadang-kadang Nyu Cahya Muda Campur Sari makari sinarengan ABS Audio Semundang cerah foto video syuting di channel YouTube-nya Cahya Muda Channel dan juga Bugel Cakil Sragen Tarkantun keluarga besar saking Wonogiri sukses. Tak sawan kae saka katoan agem samping tindakan payungan sapa kae sajake nate tepungan atiku titra tapan etopil jebul atiku pangling yen ayu kulitane kuning nek semono sajake momontang ambing besok kapan aku bisa nyanding wong ayu sawangon ragaku iki rina wangi mung tansah ngrindu ati wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku apung nyawiti esamu kae katon ning netra solah slagang musarwa prasaja yen ngendika
tombo nggih, Mbah. Gelo, Dik. Gelo. Nek atine gelo iso dadi tombo. Nggih. Awake ketemu dina iki. Kowe ora kuliah, aku ya ora ngajar. Aku kuliah jane. Ding aku banyak madolnya. Kowe iki rantang rampung-rampung kok. Kuliah nganti 3 tahun iki kudune rampung kok nganti 6 tahun. Lah mbiyen ki aku psikologi loh. Tapi aku dadi pasiennya saiki. Edan iso maca aku iki berarti. Oh iya iya nah. Nah, lebokke, Dik. Alon-alon. Nanu. Nganti kegawa Cahya muda campur sari. Cahya muda Agendong kemana-mana. ya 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 Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane antu-antu konku nunggu anti rasa ati dadi kangen saya suwe saya malam rasa ati dadi bingung udan kangen ra bisa dibendung. wong ayu Ya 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 ya. Dalem, Bang. Langsung. Langsung ngambung rek wangi men ora dina iki. Wang ini apa? Elok tenan kok jan. Sampul lefboy. Ora. Aja. Ora bar keramas ambune wangi men. Yalah, ora keramas lho aku. Lah kok ambune wangi? Wis seminggu kok. Dan tenan. Ayo lebokke, Dik. Nganti Slow. Ah. kegawa kelanggaman sliramu wis teko rasa Hey, ati ora mikir tabrak. udan kangen sliramu ra Sembah nuwun Cahyu. Matur sembah nuwun ugi, Mbak. Ki mau diaturke lagune Udan Kangen. Nggih. Monggo. Iki ya didukung jensete Mas Ambon. Onje Mas Ambon. Pripun kabare Mas Ambon? Ah. Wis saling karo ora ketoke. Saben
ngono apa tak tukokke. Pripun, Bu? Tenan. Pripun, Bu? Bukmu malah gampang bukmu kok tak urusane. Nah, niki lho garwane jenengan lho. Apa melu? Melu mau lho aku ro. Mangkat ning ngarep wis seminggu kok. Banyumunku mreng sliramu rengon nangis sing ati angin wancindalu aku titip salam kangen jenengan Bersama dengan Rara Bukelwatinya Indonesia. dalam baboge Cahya muda lagi Saben kunyawang potong rasa kangen kumarang sliramu biyen ate antum tresno Ayo Mas monggo pasukan batiknya monggo ya barengan ning kedung ombo saiki ada babane kabar kapiwan tane dinten sangat tuanku muga liyo dino bisa ketemu Pancen ku tak akoni yen to tresno ra kudu duweni ya saya didik mayu Kene iki over lho, Mbak. rasa jroning ati Kesek-kesek. Kesek-kesek. kudu tak akoni Hae. Dik Dalam. engko mbok menawa ingkang lelenggan wonten ngajeng menika pasukan batik ngersake lagu kok didhawuhi ya, Dik. Iki lho, Mbak. Iki ngene Didik. Piaraanmu lho. Didik. Nyapa kok Ning goreng. usahane ngene iki Didik kok. Gowo siji gowo rene iki mau. Kok iku lho, dadi sak panci kuwi lho, Mbah. Lah, Diopor. Ya. Banyumunku mreng sliramu rengon nangis sing ati iki dinten sangat tuanku salam kangen jroning Matur sembah nuwun. Monggo Mas Didi diaturke lagune Balen spesial kaum keluarga besar saking Tirto Moyo Sumba Putra. Yo Pasik. Cahya muda lagi. Sak jose wong ayu. Dedek Rafa monggo Dedek joget sayang. Jan-jane Dek, aku wis rindu. Wis 2 taun lawase ora ketemu. Eling
toyo nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek dik luwe becik alu wong balen sabar mas bola bali tak aturi yen aku jiwa jer keton timbun neng Astuke wis dadi antoping kalbu ya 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 tak belani jiwa raga Mas Yono monggo sayang ayo sabar bola bali aja kesusu yen ku jiwa berketon tibane beri cahaya muda kanteng agem keluarga besar saking Tirta monggo Mas Agus Bunda Koyong cantik ayo monggo joget sayang ayo cantikku joget sayang ayo ayo Mas Yana joget seno ayo ayo aku Nono wis rindu Bang wis rong taun lawase ora ketemu yang pakai hijau sendiri ayo monggo eling-eling dik jamane semono yen ora nyanding rasane ning ati kelo janjani mas aku wis lali kelanin bebesan kampung indriji nara gampang nambani juwane hati rasa koyo mas aku raja monggo mas ayo mo rencangi kula lho ayo ora toyo Yo, yo. nganggo teklek Bosku. kecemplung kalen ya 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 timbang golek ayo no dik bos luwe becik alu wong balen sabar mas wong sabar ora kesusu yen kesusu tandane bos mesti kleru yo yo wis dadi antoping kalbu tak belani jiwa raga tulus sing ati sabar mas bola bali tak aturi yen aku jiwa jer keton tibane beri saya muda ya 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 matur sembah nuwun Mas Agus ayo Dede joget sayang kial-kial Bos Sugeng monggo oh oh luwih becik patetono timbang perpisahan cahyaku selestyo tak
ngati pinjo Bos Sugeng tasih dedaharan niki pripun Bos Sugeng lanjut mboten lanjut urip ana kutha gedhe kami tak tukoke Salaman sih kali keluargane Bos Sugeng. Sugeng siang niki sinambi dedaharan nggih. Namung Sugeng. Oh nggih, ampun tambah-tambah siang nggih. Nggih. Nggih salaman riyen. Oke. Mosok sih? Wis tak jaga lho iki lho. Lah iya lho, nyenggol iki berarti 100.000 lho. Berarti nyenggol iki 100.000 lho, Pak. 100.000 lho. Lah iya no. Oh masih jauh. Oke, baik. Urip ana kutha gedhe kami tak tukoke sampun lho Bos Sugeng. Aduh klinciku ucul mongko iku dadi katresnanku si Dene kowe Dek. Ayo monggo dilanjut. Ora iso. Iyalah malah ndeloki aku. Merinding aku. Kok malah mboten saged kok malah sing di mak tratap lho aku. Ngalor ngidul tepung
gelang mungko cilik saipo bunga rasaku yen bali bakal tak pondong gonge sing keras opi lah ngono lho ya buka celuk Dik desa terus aku goleki sing tak tresnani kelinci kaya ngene kok jan ra digatekke blas. Ayo lho pripun lho Pak Haji, sayang. Dicabut sih lho, apane to dicabut? Ayo Pak. Bu Haji pripun selaku Menteri Keuangan? Bu Haji, oh dereng salim lho kula. Masya Allah, Bu Haji niki lho. Ayune pual nggih Mbah.
terus bali ning Semarang linciku Monggo, Bos. ana kandang Pak Haji. Oh, Rono. Iki dereng kelas, Pak. Aki bagian kelas-kelasnya lho, Mbak. Rasa heran ngono lho. Gonku pensanya. Kok gumun toh? Matur suwun setoran sik. Oh ya apa? Matur suwun Pak Haji salim sekno, Pak. Oh, matur suwun Pak Haji. Mugi berkah. Pulane rusak rusuh. Pak di kelas sayang di kelas Pak. Keburu nafsu. Matur sembah nuwun, Bosku. Wekasane montang manting ragate akeh aku dhewe kang kebanting Sayang muda. kan kantun ageng keluarga besar saking Wonogiri sinarengan Nyu Cahya Muda campur sari Pak Haji. Iki cek 3 dereng lho. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Seger Pak Haji. sing mare nyameng niku MC-ne Pak Haji saben bengi oh baleni pi moji Saben awan. keduren kowe iki jarene oke baik saben awan nyawang Disenggahi, Pak. Oh, cekelno. Dicekelno Pak Haji. Yen memajang mau nganggo janur melengkung aku ki manut karo sing bayar kok tenan kembang wae weton gunung pacitan sarawi Oh iki kopro lho, Ra. Aku ya emoh. Karepe kan jomplang ngono lho. Ya emoh lho. Oh. Urung panas kok, Pak.
Panas udan Sindian ajaran Iki lho aku pas bagian iki ram lebu. orang nganggo reak nganggo jula-juli ben mumet sisan rara panas udan aling-aling capek gunung karetan nyilih hondo ning omah mburi rabi prawan koretan rabi penyanyi nglarani ati jare sapa kuwi wis dadi hukume alam pilih roti apa salak regane MC saiki mundhak kentil dek keyang dek kentil dek keyang dek kentil bal-balan nalung kacu ugal-ugalan aja ditiru mboten sampun pun santai mawon jenengan bolak-balik marang neraka ae santai mawon nek MC ne kula niku mboten perkawis duit nomor 16 kula estu estu Pak Haji nggih nek MC ne kula niku monggo to nek anu ora menerima saweran Pak nanging sedekah nggih nggih Pak Haji leres to Nadyan wadon sarpi lanang bali ngulon eno mane banyu dek jaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ati
kan. Males aku nyanyi. Nyanyi sih nyanyi. bisa Suwuk biar rapi. Matur sembah nuwun dumateng kadang-kadang Cahya Muda.